Halo dulur, tak sepino lokasi ketoprak krido carita ning Desa Mbanggi ya lur. Lagi aku ceritane ke Desa Wirata Semambung iku ana pertigaan iku mengetan lur, engko teko gisir mengetan neh iku teko kene iki lur, teko petak iki lur, Desa Mbanggi. Anak sing kiri iku mau teko Ndresi lur. Teko Sekar endi Karang Sekar barang kono lho iso. Lah iki wis teko sakulane pom bensin Semangkrak iku lur. Do mangkrak mbono apa lho ndikane ya payu kok saiki ora payu lur. Do tuku tanggane lur, do mau tuku Pertamina. Ancen ya bener lur ngene iku lur tuku tanggane. Lah iki wis teko gapurane Desa Mbanggi lur. Nak sing mlebune pas iki dusun petak iki lur. Nak Mbanggi tengan kono lho. Lah iki dusun petak sing ndek wingi nekakno ya wis sedekah bumi nekakno Bakti Kuncara lur. Dalane jos-jis lur daerah kene iki lur. Dalane truk iku simpangan ora goyah. Ora tukaran nak dalane wombu niki truk iso nggo simpangan lur. Lah iki wis ana bakul mainan lor ning kene lor. Bakul mainane isa dikerubungi soalnya aku rene iki jam 11-an lor. Dadine dorong dasar bakule isa do dikerubungi. Iki wis do ditatoni bakule. Lah iki apa lor lokasine belok kanan iki lor. Lho bakule kene ya wakil lor nggone jembar iki. Jos nek nggo nonton ketoprak daerah kene iki. Daerah kene iku nak kondangan ngene iku jam 12-an lor. Oh, bakul mainan ya waki kene. Iki malah wong siman bakul mainan iku jebule. Lho lor lokasine ambane ngene.